Nadyan wujud temong paksi golek isi podang kuning bentang tuh orang gegeti mak iba bunga nyanding bisa dadi tombo monggo Mas Fajar yo nah ayo esok awan ayo dites lho iki Mas Fajar ngati-ati lho iya yo esok awan ning omah wis ora krasan leluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng diteranganku goleki ora krasa esok awan nganti wengi neman yen ati
Soalane ngopah wis ora krasan keluyuran hang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteran konku goleki ora krasa esuk awak ganti eman yen nganti liya kang nyawang Liang tak sawang mencok neng emak kegancangan tak rendek saka kaduan sarwi ngoten dheweke ngalir Elakane tak suwun bonceng ngece kuning agawe pikir aku gombe leret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen nganti ora bakal atiku kejiwaan jangan tutun hati keberatan ora mandang hatiku nang saya dotra manani son pikan mulut teben Luar biasa. Tepuk tangan kagem Mas Mas Fajar. Fajar. Tunanetra e. Iya. Engko tetep tak coba nembang. Oh iya. Ning sadurunge iki ana nawala, Mbok. Nok. Iya. Ora komplit, Iya. ora pati prayoga. Yen panjenengane Ibu Wakil Bupati Ibu Hajah Muslimatun wis kepareng rawuh dicaosi wekdal ya saka panjenengane Bapak Soekarjo kepareng paring pangandikan ora ketang mung setunggal kelimah. Ya, ngono ya Mak. Iya, tinggo panjenengane kagem warga Madurjo. Oh iya, monggo, monggo Bu. Ibu Wakil Bupati. Monggo Bu, keparang pinarak wonten panggung menapa wonten mriku kula sumanggaaken ya turuk turuk turuk. Wah, ngendangi srepeg barang. Turuk tuk tuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kasugengan kawilujengan saha karaharjan tansah kajiwa lan kasarira tumrap kula panjenengan sami. Dumateng ngarsanipun para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh, para pepunden ingkang saestu dhat kinabekten, dumateng ngarsanipun para alim ulama, tokoh agami sanes ingkang kula mboten saged miji setunggal-setunggalipun, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Bapak Kiai Haji Kasyadi ingkang pidalem wonten Prambanan ugi. Nggih, dumateng ngarsanipun Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Prambanan rawuh Pak Camat Bapak Dr. Andes Rashid Ratnadi Sosiawan MSI, Bapak Kapolsek, Bapak Komandan Koramil, saha sedaya jajaranipun, Bapak Ketua Suryo Ndadari Kabupaten Sleman, menika ketuanipun para kepala desa saha sedaya
perangkatipun termasuk dukuh sekabupaten Sleman Pak Seno. Panjenenganipun ugi Bapak Kepala Desa Sumber Harjo, Bapak Lurah Bapak Lekta Manuri, rumiyin nate dados anggota DPRD Kabupaten Sleman. Sakmenika Bu Lurah ingkang dados anggota DPRD Kabupaten Sleman 2019 2021. Lho kula yakin ingkang rawuh menika ingkang sami nyoblos. Nggih. Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Prambanan langkung-langkung ingkang kagungan kersa, Bapak Kepala Desa Madurejo, Bapak Sukarjo saha Ibu, sedaya perangkat desanipun, lembaga desa, BPD, LPMD, Bapak Ibu Dukuh, Bapak Ibu Ketua RW, Ketua RT, tokoh masyarakat sedaya ingkang wonten Prambanan langkung-langkung Madurejo, rawuh ugi Bapak Kepala Desa Condong Catur, Bapak Kepala Desa Sendangadi ingkang nanggapayang mboten namung dalu lho Pak Seno. Pokoke angger sempat niku wayangan terus. Nggih, magang dalang niku. Nggih, Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang kula mboten saged nyebat setunggal-setunggalipun ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Bapak Dalang Ki Seno Nugroho saha sedaya pandemenipun, Bapak Ibu Pangrawit, Mbak Waranggono yang cantik-cantik. Baru malam ini saya ketemu Mbak Elisa. Saya sudah kenal lama, itu tiap hari ikut mendengarkan kalau Pak Damanhuri sedang nanggap Pak Seno. Tiap hari. Kalau Mbak Tatin sudah ketemu yang lain, ketemu semua termasuk yang hamil loh. Nanti lahirnya sama saya ya. Karena saya bidan. Bapak Ibu sedaya kula mboten saged matur setunggal-setunggalipun. Monggo kula dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit kathah paringipun kanugrahan dumateng kita sedaya. Pramila ing dalu menika kita dipun keparengaken pinanggih sami mirsani pahargyan wacucal sedalu natas kanthi ingkang ngasta Ki Dalang Ki Seno Nugroho. Alhamdulillah menika dumugi margi tebih sampun kathah lho Pak Seno. Mboten sami mirsani. Sami kalian Mas Jafar napa Mas Fajar? Mas Fajar. Sami kalian Mas Fajar niki sing penting krungu suarane. Mbok menawa wonten sing mboten mireng barang lho iki nek do ning kene apa ya krungu wong kula wau pas liwat iki mboten mireng andeka ya tekan kono lho. Menika mbok bilih kudune nang lapangan le nanggap. Nggih. Ben kabeh do menapa dipun pasang nggih, dipun pasang gambaripun ageng-ageng, swantenipun ugi midhanget nggih. Bapak Ibu, kula mboten saged matur kathah, kula nembe mandhap saking Medan menika pun timbali Pak Karjo, kudu ketemu Pak Seno nggih insyaallah. Alhamdulillah pinanggih wilujeng mangke Bapak Ibu mirsani sedalu natas boten kenging kundur wonten ingkang nganti lah nika coba sak ado-adoe wah masyaallah. Pak Karjo nek pun dados nanggape ten lapangan. Nggih. Nggih mboten. Bendo kabeh iso mirsani Pak Seno terus ana gambare ning layar gede-gede nggih. Nggih insyaallah. Ning pokoke sing penting niki sing nanggap Pak Karjo karo wargane ngoten. Nggih. Oh kalih Pak Lekta barang nggih. Nggih. Mbok bilih ngaten. Monggo mangke dipun pirsani, dipun raos-raosaken, dipun cermati, benjang dipun cakaken wonten ing bebrayan agung. Nggih, sinten kemawon ingkang kala Pak Seno ngendika, siapapun yang berbudaya mesti berbudi pekerti luhur. Insyaallah nek lewayangan saben dina menika nglumeraken penggalihipun warga Sleman. Laras kalian mimpi kita bersama, Sleman harus lebih sejahtera, mandiri,
dan berbudaya. Nggih. Matur sembah nuwun sugeng mirsani. Nyuwun pangapunten yen wonten kekiranganipun, mugi Gusti Allah paring ridho, paring ijabah dumateng kita sedaya ingkang kita jangka, ingkang kita suwun dipun keparengaken. Amin. Nggih, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Turuk turuk turuk. Iki apike pengendhange awake dhewe kon bali wae. Kok kon bali piye? Ha iki malah dikendhangi karo si Fajar iki malah. Iya, Tak kira nek sik ngendhang pengendhangku tak toleh kok isih Mas Fajar. apik ya, Mak. Wah. Luar biasa iki. Iya. Pomo dijak ngendang ngono. Rasa rekoso le nuntun. Nah iya. Wong awake dhewe iki mayang ora nggon nampik terus kadang kala ning gunung, nang tepus pelosok dadak mlaku barang. Iya. Wektune entek nggo nuntun Fajar. Iya. Matur sembah nuwun. Ayo Mas, sampean mau janji arep nembang karo ngendang saiki nembange. Nek ngendang aku wis percaya. Ya. Tak kancani pesindenku. Ya. Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Awas, kiri, kiri. Bales, bales. Sini Mas Fajar aku gandeng ya. Nah. Sini Kayak imik, kayak ya. imik. Ini ada Di sana sini. kamera ada di depan. Sip. Nah, dipegang dulu. Iki ya kurang ajar, Sa. Kok kurang ajar pripun? Kok muni kamera dari depanku iki ngarep mburi radong e. Lah iki kan wis madhep ngarep ngene iki. Nah, aku ngomong nek kamerane ning ngarep ben memasang muka yang cakep gitu nih. Nah, Mas Fajar. Ya Mbak Elisa. Aduh. Mas Fajar pripun rasane niki ten panggunge Pak Seno? Niki yang Pripun, Mas? Kula niku nggih seneng Pak. Awit kula niku tiap hari apa saben dina niku anu. Streaming. Kepengin nggih streaming. Sik, Mas, kok sampean streaming niku sampean delok napa? Mboten delok napa-napa. Napa nggih intine niku? mendengar ya. Mendengarkan. Ah, nggih. Mas Pak Fajar pun kagungan garwa. Wah, dereng. Kula tesih. Dereng. Wah, cocok Elisa jomblo. Sami kula nggih jomblo, Mas. Wis, Wong peken sing bae, Sa. biasane sing jomblo-jomblo ki iso menghibur gayeng ngono lho, Mas. Wis kowe manut karo aku karo Piye? iki. Karo iki wae. Lah kok kowe mutusi? Iki wis ora lunga-lunga wis kok. Kok mboten tengon niku sing sanjang sinten, Pak? Hah? Kok sing sanjang sinten? Kalau maksudnya piye ne? Kok Nek mboten ora ana tengon? sing nonton ora tekan pundi-pundi sampean. Wo, Wis canggih ya. Oh Ja- nyepelekke ya, jangan Mas. salah, Pak. Niki kula niku nggih sok lunga-lunga, Pak. Oh, nggih to. Nggih sakit. Sampean weruh berarti. Mboten. Lah kok iso lunga? Nek jalan gimana, Mas? Ngerasain Itu apa, pakai tongkat. oh pakai Iya, tongkat. Terus kalau ini baca pakai apa, Mas? Baca terus Huruf macam-macam. braille. Huruf braille. ya. Kalau lihat media pakai laptop, pakai HP. Pakai laptop bisa, Pak Seno aja nggak bisa pakai laptop, Mas. Nah, bagus ini. Pak Seno iso Sa. nganggo mesin ketik. Kok nak omahku laptop yo ana selawe. Heeh. Nek arep tok pangan-pangan. Lah mau. Mboten neco, no, Pak. Mboten Aja neco. dipangan. Aku ki bendina ki aku ki garap lakone nganggo laptop. Wah, tenane. Tak simpen nang flash disk. Transfer saka laptop nang flash disk ki anakku. Oh. Anake. Internetnya lagi ngerti saiki kok Pak Seno durung suwi. Mas Fajar, Nggih, Pak. badhe nyekar menapa? Pelok nggih, Pak. Ayo. Pelok nggih, pelok 6 nggih. Pelok. Wah, nggih. iso ngarani pelok 6 modar ora. Wah, gending, Elisa, gending ya, Pak. Kowe dandan Jawa ora ngerti pelok 6. Ora. Ngerti pelok ki anu isine pelem ngerti aku. Kayak pelok. Ya, ya.
Canggih he Mas Fajare. Heeh. Ngendang yo iso aku yo radong kendangan radong. Ha iya kowe iki mung paitan macak Jawa karo nampa dit kok. Ha iya padake. Mangga Mas Fajar aja nyekar nopo? Ya ning Tawang mawon. Ya ning Tawang. Neno. Ya ning Tawang. Ono lintang. Katno gugur iki. Wis Mas Mantri gugur, Pak Katno gugur. Wah, wis jan. Cengkoke wis medeni kok. Iya. Sangar Mas ya. Fajar. Enone. Cahayu aku ngenteni. Kasih tepuk tangan dulu. Mas Fajar aku mau tanya, Iya, kalau gimana? jenengan ini udah dari lahir atau gimana? Kalau saya sejak lahir, tapi saya kebetulan prematur. Oh gitu, Iya. nggih. Kalau tahu lagu Yeneng Tawang, Berarti Dek Bayu di listrik sampean. Loh, napa nyetrum napa? Boten prematur niku ora di listrik kaya Oh. kuthuk niku. Oh, sik dhuwur wonten lampune niku ta? Ha nggih. kayak kotok. Kaya weru-weru wae. Lah ya ki arep tak takonke barang. Kok suka lagune Yeneng Tawang ono lintang. Iso mbayangke nek lintang ki kaya Tak totok ndasmu lho. Iki band tenanan, band kabeh sing iki gayane duwe moto to, matane cetha ning ki yo radong. Oh nek aku dadi Mas Fajar tak onehi matamu. Loh, iso nyondro lintang, iso ngrasake, iso apa ya, iso marake kita berimajinasi nek ning langit-langit ono bintang lah. Iku pripun pas Mas jenengan kok saged mengimajinasikan kaya ngono? Itu menandakan bahwa pripun ya? Bahwa cinta itu berbagai seperti bintang. Oh iya. Bersinar ya, Mas. Mulai romantis iki. Saya kayak mulai arep ngerayu iki. Terus Mas, kula kok rada seneng karo swara sampean. Vibrasine cepet, kula niku pengin banget. Monggo terus. Dugi pundi, Pak? Aduh. Kok sing rawuh sak sirahe banget. Marang meko Pak Mujoko iki. hingga koso Eno suntakon war tane reki. yeah. Kuwi sing do normal ki ora iri kaya ngono. Iya. Neno. Janji ku eling sumedhotra sing tias ingsun. Iya. Nimas ingsun. Nimas ingsun prasopo sinekcenan bumi langit. Edan. Tangis ing tiang
ngenteni padang rembulan. Ayo, padha 500. Ngenteni padang rembulan. Yo. Tak cepake kene lho iku ora goro. Disemangati niki kalih penonton lho, Mas. Oh, gayuh kamulian kok ya penak ya. Ya penak, Mas. Ming sak sing kok 500 kok. Ning lek kleru balik karo tengah. Wah. Ya ndak kuat ta. Weh, mau nirokke bagongku kuwi mau. Ya. Ngenteni. Ya. Ngenteni padang rembulan. Sa. Ayo sa. Sa, disuguhke. Nggih. Sekedap nggih Mas kula hitungke mbok menawa mboten nggih. Oh, jalan iki 500 ora. nggih. Nggih. Setunggal. Kalih. 3. Sekawan. Nah, kok 450? Kurang 50. Kurang 50 mengarep emplep kok. Yo Mas niki Mas. Nggih, tampani Mas Nggih. ya. Makasih, Pak. Matur suwun, Mas. Sik aku rada mangkel nek carane ngene iki. Muni tunanetra kok sake kok apal. Ya apa? Nek mung Das- sanemplek yo apal. Lambene kulina. Sing dinggo ya iki. Dengkulmu mlocot. 500 meneh, Pak. Padha, Pak. kok. Mangga. Nggih. Neng tawang. Mangga Mas. Mangga, Mas. Fajar, ya. Kula malih. Napa gentenan Mbak Elisa? Duet mawon nggih. Oh nggih, Nggih, nggih. monggo. Gentenan. Monggo, ya. Yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing akasa Mas sontak kok kepawartamu Janji-janji aku eling wong bagus. Sumadon rasane ati. Tanpa kirana napa sedyane karo Lintang ini Kang Mas tresnaku sundang biyati inang karo kilo. cek semono sandimu Dua diseseni Miko Kartika kairing rasa tresno asih Mbak Elisa nggih dos pundi Mas Fajar jane kula niku anu napa pripun kerep sering WA sama Pak Seno tuh sering oh Oke, sering no. WA lah nomor kula niku Sing pundi? sing kula Fajar saking Prambanan niku kula Oh alah. Iya, dadi Mas Fajar iki kerem WA kowe. Lah iya, lho kok sampean kok iso nulis? ngece tenan Ampun ngapusi lho. lho mboten iki saestu Pak
napa HP niku wonten sing khusus nuwun sewu, orang buta. Nun sewu menika menawi khusus nggih mboten. Nggih. Namung HP menika setiap HP yang Android terbaru maupun keluaran sekarang. Oh, pripun to? Wis padha wae. Sampeyan niku kabotan klewer iket niku lho. Niku wis diprotes dipunanu Nggih, sampun dipun program. di program. Terus ada program khususnya. Ngoten nggih. Nggih. Ya, Berarti mboten sak nulis nggih ngoten niku ya. Nggih nulis, Pak. Oh, berarti nulis nek ngoten sih. Nggih. Ana umunine ngono Mas. Nggih, kados ngene Mas Jafar nika. Oh, sampean tepung lho. Sami. Nggih, capet-capet sampun nate mireng Mas Jafar menika. Oh, berarti sampean anggota Perpindo. Perpindo. Persatuan Picak Indonesia. Lah wis Sewu nggih, Mas. Kula niku nek Nggih. Gojek ampun kena teng rasa. Mboten, santai mawon, Pak. Oh, nggih. Gayang-gayang mawon nggih Mas. Lah niku biasa nek digarapi, Pak. Biasa ya wis gak nembangane. ya. Yening tawangan lintang wong Dangdut ke. Yo. Ayo Mas Fajar, bareng ya. Matur sembah nuwun Mas Fajar. Mbak Elisa, Pak Seno. Nggih, matur nuwun nggih Mas. Nggih. Nggih nek kula wayangan daerah-daerah mriki nek cedhak nek panjenengan mireng nusul nggih. Oh nggih, nggih. Mijang kados wonten Taman Martani nggih. Insyaallah kula Nggih, mboten apa-apa. Nggih. sembah nuwun. Jenengan save nomor kula, Pak. Apa? Jenengan save nomor kula. Gak oleh Pak. Nggih, nggih, mangke kula. Save nomor kula. Nggih. Kula SMS. Simpan. nggih. Nggih, Pak. Nggih, WA Pak ora SMS zaman saiki. Kuwi yo cerewet ki yo ngopo.
Waduh nyampar mik. Alon-alon. Ya, suarane apik ya mak tenan. Nek Mas Jafar kae pancen wis direkomendasi karo Dinas Pariwisata, pendak-pendake ditimbali Dinas Pariwisata mesti Mas Jafar kon munggah panggung. Oh iya ya mak iya. Ora apa-apa. Kuwi dadi pamecut motivasi kagem para-para nom-noman sing tresna karo budaya. Ya, aja ming tresna tok nah, yen perlu belajar. Ya. Nabuh, nembang kuwi aja dianggep sing sepele. Ya. Kadang kala isih sok krungu sruwing-sruwing wong tuwa sing sok anake kepengin sekolah ning nggon seni, kadang kala wong tuane sok nyuwara sing ora kepenakno. Ya, ora kepenak piye? Kowe arep sekolah ning nggon seni iki kowe sesuk arep mangan apa? Wah, lara ning atino. Ya. Ana sing ngono kuwi, ijek eneng sing kaya ngono kuwi. Monggo nyatane ya seni ya iso dienggo urip tenan. Ngono ya. Saya nek pinter tenan gegulang tenan ya ora penari, ora pengrawit, ora dalang. Wah, sabane luar negeri no. Iya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Mula aja sok ngembe karo kabudayane awake dhewe, pancen bener kuwi. Heeh. Yo, ora masalah. Yo. Mau gek-gek sing tok wenehke Mas Fajar mau duit sawer. Iki lho, dicawer jek wutuh. Iya. Urang tak uculi saka amplop kabeh jek wutuh nang kene merko ndak do dirasani kanca-kanca. Iya. Luwe-luwe sinden-sinden kuwi. Ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Eneng sing nyuwun meneh iki mau ya kuwi gelang kalung. Ya, diaturake. Isih eneng sing nyuwun mengko fragmen Suminten Edan. Ya, engko rasa dadak sing werna-werna. Ya, mengko Mbak Tatin dikekke mburi dhewe saiki Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Men ngaturake gelang kalung. Heeh. Pamundutan ya. Mangga Mbak Ayu. Ya. Waduh. Mbok ya alon-alon. Mpun alon-alon ya, Pak. Kok suarane grobyak-grobyak. Kesrimpet kabel. Iya. Mbak Ayu. Mangga, Mbak. Dibawani napa? Ngaturake gelang kalung menika wonten pinten-pinten pamundutan. Ya, iki lho isih tak templekke nang kene urung tau tak copotno. Iya. Iki mau wis diaturake apa? Podang kuning mau wis diaturake. Ya. Mas Jafar wis. Ya, Tanjung Tirta iki mau nderek lagune nderek wis. Ya, nyuwun lagu Wuprahmen. Ya. Ayo Mbak diaturke. Iki gelang kalung saking Bapak Karjilan Umbursari Piyungan Bantul. Ya, diaturake. Selamat kagem Bapak Sukarjo. Ya, sampun nangka dadi kepala desa. Yo. Dibawani ngibarat apa asline aku radong kok upama munduta ploso Rukmi kula manut lho aja mangke senene nek manut
Ora. Manut ki nek kleru aja. Iya. Rokmi Nanano tar tamtu tak tu ruti unggul apa? ibarat wong numpak prau Nanano. lho Oh, dah, iya dah. Wis ra arep omong. lumampah tanpa walah Ing matyane ing matyaning jala nidi temah kunjing temah kunjing anggen jeng ning paku lingan ya mangga gelang kalung esok awan nganggo gelang kalung ngarang banget duneke ya mak iya mangga gelang-gelang sing tak gelang
matur sembah nuwun tanpa pepindhan Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Pamundutan wis akeh sing diaturake no. Ya. Saiki genti. Ayo Mbak Tatin karo sapa? Sing lanang sapa? Supaya gayeng solikin. Ayo. Mangga. Enak kowe ora arep ngajari beberapa fragmen seminten edan wis tok lakoni mula kowe saya apal. Iya. Ki ana dhuwite 500 ken. Nggo Tatin 450 kowe 50. Ya wis lumayan bangane nyolong. Ayo mangga. Tuduk. Tuduk. Nun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram dalu punika sanggeng paguyuban parah budaya. Badhe ngaturaken petilan suminten edan. Cempluk katindakan dening sederek Tatin Lestari Handayang. Wondene Gentro katindakan dening Seminten kok gento? cempluk Seminten edan apa cempluk? sakarepku. Lah piye? Sutradarane aku rasa rewel to. Katindakan dening Solikin. Gentro katindakan Solikin. Pedilan lelampahan nalika suminten wonten ing pasar lajeng kacegat dening Gentro. Sugeng midhangetaken lan sugeng munek-munek. Wis bar. Apa? Ki, ngene iki nek ketoprak ora kompak iki ngene iki. Begitu apa? Iki suradane sapa, Pak? Hah? Suradane sapa? Apa? Surada. Sutradara. Sutradara kok Sulada. Apa iki cempluk napa? Kae cempluk kowe Gentro. Oh, arek Oh, ngoten mau. nek Mboten ngabari jenengan mau. Iki wis nganggo mek kok rasa ngabari mengarep ketoprakan kok dadak layang-layangan. Begitu gamelan mandek iki langsung guyu. Hahaha. Blok, Mbak Yu, ngono kuwi dadi wangun ora ketok nek gagah. Oh, nggih. Baleni gamelan. Dadi kula gento niki. Hah? Dadi kula gento. Gentro. Mbok ket mau ngabari, Pak. Pak, cempolo ndasmu lho. Siap. Iki kula gento. Ya, tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Sik. Belajar guyu sik. Gentro iki anake Surabangsat. Kuwi iki maling gulik-gulikan kawing dendel tas ngene. Lah turene mau kan guyu. Guyune. Ngono. Ya coba sik, coba sik. Wah, iki anu lho iki iso penonton do balekke karcis lho iki nek carane. Yo, aku serius. Yo. Tetep rawangun, Pak. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ceblok. Pripun, Pak? Suarane sepiro, Pak? Piye muni piye? Ceblok. Peluk. Anak Gentro kok cemblek. Mbak Yu, ngono. Mbak Yu, Ngapa? mrene yo. Kon ngapa? Kowe arep ngenehi aku apa? Njalukmu apa? Aku ora
njaluk apa-apa lah kowe arek ngene apa? Kene-kene lele adikku. Kowe kan pernah ya adikku to, Le? Iya, Mbak Yu. Iya, arek ngene apa karo Mbak Yumu? Ngenai apa-apa? Ora ngene apa-apa kok rasa nganggo nyekel to. Omongan sing bener sik, njaluke apa? Saiki awak dhewe kan apa ki jenenge seduluran. Kowe Iya. pernah ya adikku, aku Mbak Yumu. Lumrahe wong dadi kakang adi ngono ki ya omong sing apik-apik. Ngene ya, Yu. Iya, piye? Aku kuwi ayo kaya ngono kae mau. Hei, Apa? omong kok. Ketoprak kok manut wong delok. Aku tresno karo kowe. Ayo kaya ngono kae, ngono. Aku tresno karo kowe, Pluk. Maksudnya piye to? Maksude Nek omongan ngematke kene lho. Ora ngematke ngendi-endi pengen matane. ngematke sing kuwi. Ngematke raine kok ngematke kowe sing kuwi. Mbok nek karo Mbak Yune iki mbok le omongan sing jelas kene lho, kene le. Ngejak. Rene lho, toh gentoh. Ngene ya, Yu. Iya, heeh. Rada anget e Yu awakku Yu. Piye to? Iki aku tresno karo kowe Yu. Ora lho, kowe iki urung-urung kok wis ngomongke tresna iki maksude piye? Lah aku ki ket mau le nunggu kowe lho Yu. Ora lho, aku urung jelas kowe kok teka-teka ngomong tresna iki maksude piye? Kan di benak hatiku apa? Neng Dadi jroning iki aku wis suwe ngono lho, nyimpen rasa tresnaku karo kowe iki. Tenanan napa piye? Lah ya tenanan. Kowe ra eling apa piye to? Kok sik to aku kok isih gagal paham to iki. Kowe seneng karo aku, maksudnya iki aku kon seneng antarane kakang karo adi ngono. Udu yo. Lah? Ning aku tresno karo kowe yo. Iya, tresna kowe adikku, aku Mbak Yumu, kuwi tresna ora apa-apa, tresna sedulur ngono lho. Ya tresno sedulur ning ya ana tresno liyane yo. Tresna liyane maksudnya piye? Mosok ora paham yo. Loh, aku ora paham tenan lho. Aku karo kowe kan sedulur. mati iki maine lanang mati. Sing wedok pinter omong. Dadi ngene lho yo. Ndono. Dadi rene lho yo. Iya, piye? Aku kuwi Heeh. pengen mbok ladeni yo. Tak ladeni kowe pengen ngopo? Ngombe? Pengen madang tak jupukke. Pengen mik yo. Iya. Kaya kok bareng mi kok suarane cilik pengen mi yo. Pengen mie apa? Ngene lho yo, kowe kok ora dong-dong to yo. Lah ya aku radong tenan lho. Wong kowe iki adikku ngono lho. Kurang nyerak. Kowe iki ngladeni aku ngono lho yo. Ladeni. Kaya cara dene uduse mbok bapak. Ning bebojoan ngono lho yo. Bebojoan? Heeh, rutu bareng ngono lho yo. Apa? Rutu, Lutu iki apa? rutu, Pak. Apa lucu iki apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu iki ngene. Merah dong-dong yu. Kowe pengen piye? Pengen ngene? Ya yo tak ngene. Tanganmu kene, aku sing dhuwur. Wah, kowe Kowe iki. sing ngisor. Aku dhuwur ngisor gelem yo. Ning udu kuwi lho yu. Lah piye? Gentong, ngger-ngger, tole. Dadi bojoku ngono lho yu. Dadi bojo? Heeh, gelem ya yu. Ora. Aku pernah sapa kok kowe iki arep seneng karo aku dadi bojomu iki? Ya kowe iki Mbak Yuku. Ya ora oleh. Oleh yo iki. Sing lho, Aku ki anak siapa Pak? bangsa. Sura bangsat. Aku kuwi anak Surabangsa. Lah iya aku ngerti kowe anak elek bangsat. Kuwi watakku ki begal lho yu. Gaweane ngeju main karo medok lho yu. Iya, aku paham. Aku ngerti nek kowe iki gaweanmu kaya ngono. Iki nek kowe ora gelem tak paksa ning kene lho yu. Ya ora ngono kuwi, mbok kabeh iki dirembuk sing apik-apik. Iki
Bener apa salah kok? Bener. Gendere iki apik ora to, Pak? Ayo gendering yo tuku raimu entuk papat. Ku gek ora laras coba. Sing ora laras iki lambemu kuwi kok. Lho. Kok apa ya? Cocoke ngono sik. Ya yo. Kok ya yo? Dicocoke ya. Mah. Ora lho gento mbok kowe iki elingo. Aku ki sapa? Kowe sapa? Nek tresna kuwi ya mbok liyane aku ngono lho. Langsung gandrung. Piye? Aku lagi obo iki. Ya apa kono karepmu? Wah, njaluk pelok e. Iya. Monggo lambene larase slendro lho. Aja ganggu kowe. Oh iya. Tak pangan tah. Eling Piye yo? to, Gelem ya yo? Ora ngono. Laras rumen. Kleru to. Laras ngono. Kleru to. Kok njaluk pelok barang. Ya slendro. Mbok dicocok. Oh ya pelok kowe, pelok. Kaya ngono kok ya arep seneng karo aku ngono lho kowe iki. Ah wong seneng iki bebas yo. Lah ya paling ora rak ya duwe ututan apa ngono. Sekarang yo konsentrasiku apa, Pak? Oh, Kurang iki lho, konsentrasi. Lah ya kuwi maksudku. enos ngono. Laras rumeng suara Wah, niro Kowe iki lingo to aku ki sapa mu? ang lam-lami jroning ati. Ora. Aja ngono kuwi ta gento. Elingo. Kowe Iki tak kon eling ket mau kok ya. aja sembrono lho, Pluk. wong gendok kok jogetane kaya ndolalak. Ya karang Kok aku kon aja sembrono piye? kowe iki mau bar ndemok apa? Demok dodo. Tak wales lho. Kowe arep males? Oleh Wani? ra, Pak? Entuk Wani? bebas. Oleh. Pluk. Wani? Wani? Wani, Pluk. Demok nek wani demok. Cepet. Ya ana wiyaga dipethuk kijang polisi kowe. Wong kok arep sembrono karo Mbak Yune. Kurang ajar. Ora sembrono iki ngajar. tenanan, Pluk. Lah ya aku kudu piye nek kowe ngono kuwi? Kudu gelem ngladeni aku. Ya aku ra sudi no, wong aku ra seneng karo kowe lho. Kowe iki adikku. Gongnu ndak selak lali. Yo, tawon gong. Ayo, terus. Gongnu teng wi Rama. Mbok elingno lho. Sira kang dadi Iki yo nek mbok Gelem ya, Pluk? ora gendha aku ora seneng karo kowe. Aja mah. Ana. Kowe iki mundur-mundur nang kono gunung, Pluk. Iya ngapa? Neng wetan, kono wetan apa kulon, Pluk? Mbok ora ngerti. Wetan ya gunung. Kulon gunung. Kowe tak cedhaki to, Pluk. Ora. Tak pepetke galengan. Ora. Tak sut, Kowe arep susut gundalmu tak tutuk tenan lho. pepetke kotak lho, Pluk. Ora kena dumuk-dumuk. Wah, iki sing lanang ketoke brai tenan iki. Mbok kowe iki elingno lho ta, aku iki sapamu? Wong kok leng gemeske kok tak tutuk-tutuk gundule tenan kok. Sing nuthuk aku, Pluk. Ora ngono kuwi to, mbok madhep rono. Aku ki kok ndak wanda kena bokongku ngalih ngono lho. Gelem ya, Pluk. Ora. Aja sembrono ta, to gento. Lir putri Doro
rambine ditampa arep tadai karep penonton. Iya aku wis menggah pindho lho, Blok. Lah ya aku arep menggah ping pira-pira nek aku ora gelem arep piye? Kudu gelem, Blok. Ya ora, aku jek eling kok. Kowe iki adikku ya. Ayo adik njaluk laden kok ora diladeni. Lah njaluk laden nek njaluk wedang tak ladeni, njaluk sego tak ladeni. Ya pertama wedang, sik. Waduh. Terus bar wedang, Bar wedang madang. Madang, Blok. Nah, bar madang rasa ngantuk. Rasa ngantuk terus turu, Blok. Iya engko tak turokke. Turu Kowe pancen nek duwe lambe lunyu. kowe kuwi sing senengane mancing-mancing. Asline kowe iki tresno to karo aku, Blok. Ya ora. Aku si eling lho, kowe iki adikku, aku Mbak Yumu. Ning kowe nglirak-nglirik aku terus lho. Lah ya aku nglirake mergane aku mesake karo kowe lho. Wong wis tuane sakmene kok ya urung duwe jodoh ngono lho. Lah ya mula kuwi aku anane Mbak Yuku ya, aku nyenengi Mbak Yuku. Ya ngono ki ora entuk to. Lah kenapa? Kowe adikku, bola-bali kowe adikku kok. Neng kene iki anane mung aku karo kowe lho, Blok. Iya aku ngerti ning kuwi ora kena ora ilok. Piye, Blok? Gelem ya? Ora. Kowe piye ora iso omong? Kok tak banting lho, Blok kowe. Kaya Kowe kuat-kuat. kuat, banting aku kuat. Ya kuat, Blok. Ora kena. Ora dumuk-dumuk ngono ki to. Ayo tansah Ora. Ora. Ora ngono kuwi lho. Ih. apa muda dorongane Kuwi lho. Eh. Mbak melunga lho, aku ora iso liwat. Iya. Omah ki wetenge kena iki. iki aku saya menggebu-gebu lho Blok iki Lah ngopo lho? Nekat tenan gentone kan. legan no Shh. Rono. Oh, mborono. Kok kaya ketoprakan nang jero gang. aben mepet Ben mepet dengkulmu mlocot ora. Ayo tatin rono tin. Ya wong Nek- doyak terus lho. Bangku nek nganti suminten wani nyekep kowe tak kepruke jempol. Suminten Anak sapa? Gendong nganti nyekep kowe tak kepruke sirahe. Ketoprakan kok arep tenanan suwe-suwe. Oh ya. Aku kae kok kurang ajar. Kurang ajar. Njaluk apa kowe? Kowe tak alusi ra kena saiki kowe tak waneni aku dadi wani karo kowe saiki. Oh, kapokmu kabeh. piye arep tarung apa piye Njalukmu apa? ayo tarung Sing mati sapa sih Ki? bareng Mbok ora ngono kuwi toto. Aku iki kan ngelengke kowe nganggo cara apa ngono lho. ya kuwi mau Blok kowe iki pokoke ngladeni aku Aku ki wong ora seneng karo kowe kok ngladeni to. legan no Bento. Cempluk, Apa? kowe kudu gelem ngladeni aku, Blok. Ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon ngladeni iki terus pamrih piye nek ngono kuwi? Aku ki watake begal lho, Blok. Aku ora wedi. Nek ra wedi, kowe tak rudo pari peksa, Blok. Ya aku iso mlayu. Kowe arep mlayu nang ndi, Blok? Ya sak karepku, sak mlayune sing Ora gelem ngladeni aku tenan kok. Aku ora seneng karo. Wela. Tok.
Tok. Akhirnya men tak tutuk nggo kongen iki wedi. Ampun, Pak. Mbak ket mau ditrut do bari peksa lagi saiki leng ilang. Kok malah aku lho. Aku kok gemes dhewe to. Ampun, Pak. Ampun. Apik kowe ya. Iya, wis. Nyanyi ditenya. Kok ndak lali aku. Lho kok mak ilang ya? Oh, siapa? Iki lho isih tekukan. Oh, tak kira 500, bulmen 200 kan. Wis rasa wae ya. Kok ngopo nyembah barang? Kalau tadi nganu rape kowe kok. Dido mrotatin. Iya. Ya, tambahi 1. Seneng banget. Sesuk ora nyolong. Ya. Gah aku senengane nyolongi apa-apa. Ora ngemis sesuk. Kayak tadi dikai. Ngapa? Ada. 1, 2, 3, 4, 5. Loro piro? Aku siji. Apik iki. Loro. Iya. Aku loro. Ini siji. Ya nek wong lanang iki kudune ngalah karo wong wedok. Iki gandeng loro dadi siji ta? Terus piye? Digathokke yo. Ben nyopo? Ben mana? Piye? Wis 200. didum sing adil. Oh. Ya kowe 150, aku 150 ngono. Ngono ya. Kamu adegane wis kok arep Soleas. Wis ora diparani bojone aku ora tanggung jawab lho. Kowe nek ngerti bojone mara, iki rahmen ken ora tenanan. Aku nonton lho mau bengi, cilaka kowe. Aku ora tanggung jawab ora. Iki sampun nggih. Kowe nembang sik. Apa? Ayo, wah kaya ana sing nyuwun liwong. Iya. Liwong kalih sinten? Aku ki nek ngene iki ora iso piye-piye. Iya, mah penonton ngersake Mbak Prastiwi ya Mbak Prastiwi. Ya ora apa-apa. Ayo yo, wong dikarepke penonton wong nek kene iki disuguhke penonton kok. Piye ngopo kok ngadeke kok meringis-meringis ngopo? Iki arep disebut. Piye? Kuwi jajak njaluk aku. Hah? Kuwi bapake. Ya ora apa-apa ngefan kok ya. Ya, piyai loro. Bu Prastiwi karo Bu Tatin. Ya. Nggih. Mangga. Dadi liwong. Ya. Dadi liwong Oke. Ora padha iringane wae gleleng kok. Iya, mangga. Ya. Rasaku bahagia
tanggung lho nek Kang Slupan tenan. Matur suwun Bu Prastiwi karo Mbak Tatin. Ya, tur dasare wektune ya wis entekno. Ya. Engko diaturake dhisik ceritane mengko sambung gara-gara. Iya, ngono ya, Ngger. Ya ya tak derekake, Mak. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu